Oi. Wah, luar biasa. Sugeng sonten Bapak Ibu semua. Duh, lemes temen. Mau nyonten apa dereng? Dereng, mangke dibageni nggih. Insyaallah tapi. Niki wonten request mangke niki wonten sing nyuwun bojo loro pundi niki bojo loro. Bojo loro. Bojo. Cita-cita? Ya. Oh, ora wareg. Ah, nyong njeluke loro bae lah. Bojo loro. Lamunan nanti bareng Mbak Niken boleh ya langsung dihadirkan. Ya bojo loro bareng Sekar Budaya Perwira. Joget tuh ya, joget. Ya. Adjust. Disco awak keremas mikir bojo loro bojo sing enom jalur disayang sing tuwon buat kebitingan sirahmu ora bisa turu andum tresno mas uga andum wetu mikir butuhe mikir blanjane njur saiki bingung atine atelung dino mulih rono telung dino bali nang kene aduh penake asik sedino kanggo sapa sing sedino kanggo Mbak Rondo asik Sekar Budaya Perwira Jos asik hubah lagi apa biru lampu ning disco awak keremas mikir bojo loro bojone sapa bojo si enom jaluk pacero sing tuwa jaluk si piktur sirahmu ora bisa turu andum tresno mas uga andum wektu mikir butuhe mikir skincare njur saiki bingung duwite yo atelung dino mulih rono telung dino bali nang kene aku penake asik sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya lanjut lagi kanggo wong liya sa bojo lara sampun